namung kadonya kangge netepi tembung seklimah utawi nadar kaul. Semien anggenipun badhe gadhah budak utawi putu inggih menika kenging ginanjar sakit utawi nampi cobane Gusti Kang Maha Kuwasa nalika wonten petengan lairipun inggih menika wonten rumah sakit Gombong menawi waras slamet bute kathah niku saged ageng dipun tanggapaken efek utawi dipun sunati dipun tanggapaken efek Mbah Atmo pitung dina pitung bengi terus sore boleh tapi ya ujar pek akeh ya lan iki sahabat dipun lampahi ingkang disunati inggih menika Mas yang pertama jadi ini pangadikane Ibu Rasikem kirang lagungipun mekaten sahabat dipun lampahi wonten dinten minggu pon pinuju bulan besar tahunipun tahun Gar dan pun seki dumateng sekidah bapane batin biyunge batin kacang sepuh sarta ingkang lanen malaikatipun ingkang banyu gesang rinten kelapadanne dumateng Ibu Rasikem utawi putu liyan agipun diipun islami mugi-mugi ampun manggi panggonan satunggal punapa yun sedimari dumateng bapane batin biyunge batin kacang sepuh sarta ingkang lanen malaikatipun ingkang banyu gesang rinten kelapadanne dumateng Ibu Rasikem anggenipun gadhah piraos utawi tembung seklimah wiwit ingkang taun kepengker sahabat dipun lampahi mugi-mugi ampun manggi panggonan satunggal punapa sesekaken malih dumateng para nabi para wali para luhur ingkang sampun sumareh kapendhet saking Nabi Adam sepengandap semogaken luhur jaler estri sepuh amen ingkang keresikan kali boten keresikan saking kiblatipun sekawan tanahipun wetan kidul kilyan kempal dados tunggal dikunsuli doarestu dumateng Ibu Rasikem utawi putu liyan anggenipun di alfian anggenipun dipun sunati mugi-mugi saged mantun lestari widodo ampun manggi panggonan satunggal punapa sedaya kemali dumateng para leluhur ingkang wonten Banjar Karangane kapendhet saking Umah Bare Genuk Lubung Lesung Sumur Dedalan sebagai leluhur ingkang boten ngajeng lan wingking kiralatengen dipun suri doarestu dumateng Mbah Rasikem anggenipun kagungan wiraos utawi tembung seklimah wiwit taun ingkang sampun kepengker inggih menika saleb dipun lampahi wonten dinten Minggu Pon mugi-mugi kesuksen dumateng para rawuh sedaya kaki putih ingkang saged ingkang betus dipun suri doarestu dumateng Ibu Rasikem anggenipun kagungan piraos utawi nanggap efek sesekaken mali dumateng leluhur ingkang boten desa Banjarbaru kapendhet saking Ngajageng Prapatan Depok Tegal Pucuk seluruhing Gubernur Kupang Kidul semoten iki ditunsuni doarestu dumateng Ibu Rasikem utawi putune ingkang dipun sunati mugi-mugi saged mantun widodo ampun manggi panggonan satunggal punapa dere wonten syarat setunggal malih inggih menika kupat luar utawi wos kuning kupat anggenipun nepataken anggenipun kagungan wiraos nanggap efek Mbah Atmo inggih menika sampun dipun lampahi dipun kalpatan mugi-mugi arah ganjaran winjeng sepengajene ampun manggi alangan satunggal punapa dere wos kuning utawi beras nyuwun paras
utawi cita ingkang sampun dumawah ngelingaken nalika tembung ingkang sampun kepengker dipun lampahi wonten dinten Minggu Pon. Mugi-mugi Gusti paring panjenengan wijing sepengajeng ampun manggih awangan sabenipun. Dene wonten syarat-sarana penetep utawi arta sreal minangka kangge netepaken anggenipun kagungan wiraos nganggap epek inggih menika sawet dipun lampahi sesampunipun dilampahi boten kalepatan mugi-mugi Allah ganjar wilujeng sepengajenge ampun manggih pambenan satunggal punapa dene wonten inggih menika sekar utawi menyan tembung sekar utawi ganjaripun wangi mangambar-ambar ganjaripun kita arum mugi wonten Gusti ingkang Maha Agung anggipun dilampahi nganggap epek ampun manggih pambenan satunggal punapa menyan minangka kangge nyatakaken tembung setimah ingkang sampun dumawah dene wonten syarat-sarana manggih rasa utawi bantal rasa kebengesaken tembung ingkang sampun dumawah wiwit taun sampun kepengker inggih menika dipun sahaken alus wonten dinten Minggu Pon pinuju bulan Surat Jawa taun Tegal. Inggih menika bantal kangge misalaken sesakit. Dia sakit sakit wetan indurak dari wetan. Tan. Kira balbak dadang saking kidul tindak dari kidul. Tul. Ingkang dipun tirar kangge seger warase. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kira balak dadang saking giyen tindak dari giyen. Ingkang dipun tirar kangge seger warase. La ilaha illallah. Kira balak dadang saking giyen tindak dari ingkang dipun-tirar kangge seger warase. Ya ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dene kawula boten saged anglubari menapa ingkang dados tembungipun Ibu Rasukem utawi nyunati dhateng wajahe ingkang saged nglubari menika Gusti Allah Taala. Dene kawula sak rombongan minangka kangge inggih netepi utawi kangge sarana dimaken panjenengan sedaya ingkang kawula aturi nggih sekap semanten adu kawula boten kalepatan boten namung nyuwun samudra panaksani akhiri kali assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.